Infone Pak, info hangat Pak iki Pak. Nang daerah JPR, daerah luar kota ya Pak. Maksudnya iki ijek Jawa Tengah, tidak usah saya sebutkan nama kotanya ya Pak. Di Facebook rame Pak iki infone Pak. Infone ana wong nglabrak wong wedok, jare wong wedok kuwi gendakane bojone Pak. Dia ditapuki, diantemi kon ngaku. Jare dihihe ping pira, dikedit pira. Mesane wae iki sing wedok iki wae. Ya bukan saya mendukung apa membelani pelakor iki ora. Cuma aku salah wae. Nek wong wedok nglabrak gendane bojone kleru wae. Kleru, mesane wong wedok kuwi diwirang-wirang kaya ngono, ditapuki, dikeplaki wae. Sing salah ku ora wedoke, Mbak. Sing salah ki bojomu kuwi. Ya bener wong wedok mau iki jeneng wong wedok dirayu dikoyak kan ya piye-piye dipameri duit ya gelem to, Mbak. Sandene ora ana wong wedok kuwi ana wong wedok liyane neh sing dirayu bojomu kuwi. Dadi sing tok mis ki bojomu kuwi aja wong wedok kuwi mbok labrak, mbok antemi, mbok keplaki sing mbok keplaki bojomu kuwi kudune. Kleru Mbak kuwi anake wong kuwi mbok wirang-wirang kaya ngono kok. Jeneng wong wedok iki lemah segalanya, Mbak. Dirayu mendino, dikoyak mendino, dikei dhuwit dijajake suwe-suwe keneng. Sayu-ayune wong wedok iki dirayu mendino, dikoyak, dituruti apa karepe kuwi mesti kena, Mbak. Kowe umpama kowe sampean ya padha wae watake. Aja dikene ngono kleru nek kowe arep ngemplaki ngamplingi keplakno bojomu kuwi gen kapok. Lah bojomu ora mbok kapak-kapane, gendane mbok keplaki. Umpama ora ana wedok kuwi wong wedok liya nggo kurban. Dadi salah nek nglabrak gendane bojone iki salah. Sing kleru, sing tukmis, sing boyo iki bojomu kuwi. Dan jajal kowe nyang kafe-kafe ku labraken kabeh kuwi PKPK kuwi. Wong nakal-nakal kuwi diklerokne sampean. Pesennya aja ngasih ngono kuwi. Sing kleru sik salah kuwi ya bejane sampean di bojo tukmis, bojo buaya darat ya bejane sampean. Wis angel marine wong lanang nek ngono kuwi, Mbak. Rajan dikei lara apa-apa wis angel marine. Sampean rugi dhewe nglabrak wong wedok niku rugi dhewe sampean, iso dikasuske malah. Iso diperkarake kuwi nek wong keluargane ora trimo mbok keplaki, mbok wirang-wirangne, mbok upload niku kuwi iso bahaya ngono kuwi. Sekali lagi bukannya saya membela pelakor atau membela orang-orang yang menjadi gendahane bojone wong enggak. Cuma sekali lagi sing salah kuwi sing lanang sing tukmis kuwi. Sing tengilan tukmis boyo iki wong lanang kuwi. Oke.